Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan, kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja tak bisa Kresna. Menungso ora tataran kae jenenge Baladewa ngembali marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar Kresna. Ora sembrono, Den. Rang rang rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Sinundrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye, Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wo Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekel. Sitorum kasiring samirana mri Sekar kadung kongas gandanyo aweh raras renaning driya Bapak ingkang bapak ing saka lima menika mboten saking pertapan. Namung bidha saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raos imanipun ingkang bapak ing saka lima dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndrawati mbuktekaken dhateng pawarta ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos keberbeken dateng ngumandhangipun Brajeng Ndrawati menapa para saestu bilih
Paduka anak Prabu menika nggadahi putra putri wujudipun sekar ing kene dengan babar gondo arum. Ingin dipun kersakaken Bapak Durna kados pundi? Tekesipun sekar ing babar gondo arum menika lan nuwun sewu lho, Ger. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayumyun satemah kepengin amengku garwa dhateng putra paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa kabar saestu? Yo, Kresna. Malah aku iki menika dadi saksi tuma bakal pangandikane Bapak Durna kunjung saing Yayi Prabu Durawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujuding kembang ing mapan ana ing Taman Nagara Durawati ing ngri kelungguhan samengko nedheng ambabar gondo arum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata, Kresna. Jagat wasisane Ubadara wayah turu jagat. Nuwun sewu Bapak Penemban, Koko Prabu. Nggih. Mermeng dados pangandika paduka Bapak Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Purantawati. Ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat. Sateman negari Durawati niku kepersasat kathah para narendra, para satriya ing kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula. Nanging dumugi sapriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anacaki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Ah, lah menawi ngaten cocok. Cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih. Kula nuwun sewu, Ger. Sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Penesmana Mandra Kumara menika. Kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati. Tumuntun anak Prabu Duryudana miji dhateng pisuwanipun ingkang Bapak ing Sukalima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula boyong wonten negari Ngastina. Ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kan wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mila, Ger. Sampun terwaca bilih sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika angebun-bun enjang jejawah sonten ing wigati nedhi amboyong dhateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula trimesaken dhateng Lesmana, Ger. Mesaken Lesmana menika nadyan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik. Nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nalindra ingkang sugih bandha bandhu, sugih brana pices. Nalindra ingkang ababala raja ibaratipun. Ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kang kados mekaten menika. Cobi to kula trimenggalih. Badhe dhawuhipun pergiwa kalah kalian Gatotkaca, badhe dhawuhipun pergiwati kalah kalian pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendhak-pendhak badhe dhawuh kemawon gagar wigarta nantu karya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wong salwangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapak Penemban. Lesmana menika kok sampun malih kok jangka putra Nalindra. Sampun malih kok jangka putra Ratu Padmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mi ayame ra klakon kok, Ger. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning kedunungan sebel sial mila. Kula nuwun nganti sanget paduka anak Prabu keparenga sak mangke ambe bantu dhateng mboten repotipun anak Prabu Duryudana. Kemarang ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina. Badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika, Ger. Kresna, kula wonten dhawuh kok Prabu. Ora jenengipun Kakang rubu-rubu gedhang marang pangandikaning Bapak Durna babar pisan ora. Nanging lamun siadine murupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara ing Ngastina. Wah. Ora montrat-montrat mojo Nalindra. Ya bener. Akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Purwodusina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendhak-pendhak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang nanging uga ngembet marang asmane Yayi Prabu Duryudana. Mula Yayi ndak jaluk kanthi banget
junjungan derajating ratu ngestino ya kadang Yayi Prabu Duryudana dawuhno anakmu wadon lawan Lesmana Mandrakumara kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasurbabut lire samangsa Yayi Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana mesti wae sesuk bakal dadi Prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Gen. Angel lho kagungan putra-putri ingkang cinadang kados Prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi walang ati salebeting penggali paduka anak Prabu Ndarawati. Kemareng-amareng akan ke putra pun Purantawati badhe kula boyong sampun lo cawisaken jumpana jali-jalan jrumpung gandung lan sak pitulutipun. Kinarya pamboyong ing nganten putri. Jagat masih sane ngubotor wayang loro jagat. Nyun mangapun ten Bapak Duno. Perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil. Namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho. Rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadyan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upami kula menika nampi pangaringipun Bapak Duno. Kula sarujuk nanging anak kula mboten matuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi matuk kan Lesmana, mongko kula mambengi keparingipun Bapa Durna. Menika mangke ugi mboten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Premban. Miturut ingkang putra ing Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun mekaten ya mila kathah ingkang samenyebataken dasaring tiyang badhe mangun bale wisma menika wonten setunggal seneng angka loro kenceng angka telu kepareng angka papat wilujeng seneng kenceng kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi menawi wonten negari Ndarawati menika tasih dipun agem seneng gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun bale wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang angka kalih kenceng ingkang kenceng menapanipun ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun bale wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bale wisma menika kala wau badhe dateng pacoban, pacobaning gesang. Ing dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi. Tiang sepuhipun ugi sarujuk, tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri. Sabab tiang mangun bale wisma menika mboten kok njodhokaken awak piyambak, nanging uga njodhokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepale. Menika tiang bangun bale wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten kitang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepale sedherek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bale wisma menika mboten nagahan kesusu kaselak mangke pindah boten prayoga kedadosanipun. Oh inggih menika sae nanging nuwun sewu menawi tumrap saka lima petangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu Desa Mawacara Negara Mawatata petangan saka lima menika wonten piyambak. Petangan saka lima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelahiranipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelahirane temanten putri. Lajeng dipun suda lima. Menawi dipun suda lima menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati tegesipun
Durung tu tenggone mangon balai wisma, wis dadi duda utawa randa. Menika mboten sae. Mekaten Bapak Tunung, menika malah kula nembe ngertos. Ah, menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babakan kenceng keparang seneng lan wilujeng menika kala wau. Kula ngaturi kawruh kula ingkang wis nebut panca suda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodho. Tegesipun jodho menika kula nuwun sewu menggo ya ngemplok obah ya mamah. Ngene bareng mangon bareng wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu, telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodhoaken petanganipun tiyang mangon bareng wisma menawi tiba tiga utawi telu. Menika sae, Nger. Menika tegesipun badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa temtu dipun ayemi dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Menawi dawah papat, papat menika ugi sinebut pegat. Ning ora pegat pati, ana sing pegat rejekine, ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten iki, Nger. Monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula itang, menika sampun cocok. Dawahipun kali. Loh, Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos, Nger? Mawi paningal batos. Rebo wage to. Loh, kok cocok, Bapak? Ah, kula menika pendhita ampun dianggep om dhewe piye. Pendhita ampun disepeleke kula menika. Rebo wage, rebo telu. Wage menika 9. Lajeng wis menapa ndra kumpara menika Jumat Paing. Nun sewu Duno. Wage kalih paing menika biasanipun mboten cocok. Menika ra rumiyin. Sampunika cocok-cocoke mawon, kan paing jodhoke wage ya apik, pon jodhoke legi ya apik. Legi dinaik paing ya. Dadine mesti ya enak. Ngaten. Inggih, dados terus menawa Prantawati menika tumrap kula sampun matuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun menawi mboten klentu 17. Pitulung karo menika dipun sudo gangsal menika turahipun kalih, tegesipun loro, tegesipun jodho. Lho, menapa mboten elok? Lesmana kan putra Prantawati menika sampun jodho. Menggo ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng kang putra pun Prantawati. Menapa menawi mboten sak menika, Nger? Monggo. Dinten menika badhe kula boyo wonten negari Ngastina. Upami ya wonten pangandika Paduka. Handuwa kepareng Bapak ing Soko 5. Dasaripun menapa? Lan wonten pangandika menapa malih? Kula nedya cumadong dawuh kanthiipun anak Prabu Kresna ing Darawati, Nger. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna. Menika mboten mangling kadosowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong. Ingkang sowan wonten negari ing Darawati Kangka Prabu jagat Wasisaning Bathara. Kresna, kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Jangan janti kapak no wai Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Darawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Yayi Prabu Darawati. Kresna timbalono apa wigatining Panakawan sakarone dene suwane Praja ing Darawati. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng suwanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha larjo sapraptamu Panakawan ning Prajing Darawati. Nala Gareng nun amit pasang kaliman tabe tinebihna ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Nala Gareng ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajati. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati. Prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha larjo sapraptamu Panakawan. Nun amit pasang kaliman tabet tinebet ing dene dumawa tawang-tawang. Kowe iki ngopo, Gong? Men kaya kowe.
rasa kaya aku watake dewi-dewi linepana yang tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka gusti kula sang noto prabu sri Bathara Kresna jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampa ana apa kawan kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun iya apa kawan Bagong prayogakno sampun mboten kirang prayogi nala gareng kowe padha rancu sak praptamu nala gareng kados penemban Durna iya aku bendara musuh kalima penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk penemban tak tampa pengestu tampa nono ya nala gareng nun iki sangat anggen kawitatosaken jiman paripe pono kawan Bagong padha rancu sak praptamu pono kawan menika kados penemban Duran Durna penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati kowe lah syukur Kang Garwa mboten nderek ora mbok dijak asal ora tau tajak bojoku ora tau tajak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik ngomong ora karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten dereng ngonten wong kok ora biru kaya ngoten nika wis ora sanggah tak werna-werna kabeh iki ming gumantung karo kodrating Wang Mahanasa kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku oh nggih bukti kula nggih penemban iya tak tampa pangestuku ya Bagong nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe pun kawan garing padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Dek. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndara ning kasantosan. Garing padha raharjo. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjung. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Garing padha raharjo. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjung. Yo tak tampa pangestuku yo garing. Nun nggih. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Cak. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nono Galeng, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan. Enggeng sepasin. Sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih menapa suwan kula menika mboten saking pingan jangan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Ndarawati enggal priksa. Menapa ta sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang suwan wonten negari Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa petruk? Wah, wis mboten ngerti. Diprisake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng ateng-ateng teng amben ora ubah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye ah wis mengkari esuk pas sore
Petruk loro tenan lho Gareng. Loro tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukune segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya mung kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro aja mlumpuk kene tak kandhani. Aku iki jane ora lara. Aku iki jane ora masuk angin. Aku iki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan kuwi ya dicunduki karo kahanan. Wong iki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge kula ndek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot kula ngaten iku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lho aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot crita kula dereng rampung apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tahu tate ngendika karo kowe tahu jaman apa jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada sinuwun Ndarawati tahu tate paring dawuh karo aku sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada nek lanang tak pek mantu nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tekes sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe ning negara Ndarawati. Terus kowe matur bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nala Gareng tantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kura kira ning nek kula bumiangus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong piye to ora ngle sumbar ki ora bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencleng mboten nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar negari Ndarawati mesti badhe kula osak asih kula damel basa bosan
Busa basa. Pun cekap semanten atur kula. Kemarang kula anengga dateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nulo garing wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalanganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Darawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki. Iya Nala Garing. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Garing. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ing putra katur Begawan Durna ajeng dilidhapi karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati. Mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Garing. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhapke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa menika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumantung prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentrir? Ya bener, Lesmana menika sugih bandha bandhu, persasat kadonyane seprapat jagat. Diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Ning mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Darawati menika blereng dateng kamukten, ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk menika mawon niku esu kula mboten gara ning menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponokawan ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis mboten kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat derajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning kulon-kulon sewu, Petro nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajan. Nenek sampeyan maringake dateng Sinom Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina. Lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompyang nganggo jarik ngibarate blebekan emas ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan ya ngaten niku carane ngitung ampun sembrono ning nek karo Petro niku urip teng desa wong desa niku uripe tentrem ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho.
mangan bakwan nyemplung neng kebon lombok. Bakwane telu, lombok 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobe sekali gowo godokan wedang. Gowo neng kebon, kobe sih tiris neng kebon. Lho napa orang gleleng? Wah Petron niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake Babrana Pisces diparingke kali Begawan Turna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyane lahir numpuk Brana Picis ning kabagyane batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyane lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono lho kan nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula, Petruk, arep ora patheko sugih. Ning ya kok seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Telun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten apa-apa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk. Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten apa-apa. Kula kelangan ati mboten apa-apa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean. Kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora dawuh karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngestina tak obrak-abrik legane atiku. Gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Wah lah kok kebangetan kamu ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe mung derajat ing ponakawan Gedibal Pitulungkur wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur lah kok langap-langap ndruwi kaya glojokan nyerwetek kaya becek sepun bapak tegalan ucapmu barat. Wah nesu e kong wani rasa wedi Durna to nah wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak keprungane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngece karo wong Ngestina. Sapa sing kula ece? Putu kula Suwana Mandra Kumara. Kowe tak anggap wong Kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong Kosluk. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, haah, ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, dadi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Gareng. Nolo Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat ning Batul Gedibar Pitulungkur. Kowe nyolok mripat ning Balandewa. Kowe ngino karo anak Kresna Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana reng. Ya ya ya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Eh, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput kok nek kelesmu Mandra Kumara. Lho, ora seneng luput. Nanging kowe
dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Cedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durunge karo Baladewa, apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Resmana Wandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne nolo Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng Putih, bali nang omahmu. Ora samboyong Purantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wah, wis areng kesel e suarake omahku. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kadadaning Begawan Durna menang Mboyong Purantawati? Oke, okay, oke. Okay, oke. Okay. Kono wis nantang urung go, urung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sing kuwi dadi Baladewa? Menang Mboyong. Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono ku aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange Gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye iki? Kowe iso lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mloncat ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Tutune ngene, papane wong neter kadetean. Tutune ngene, papane wong. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Sikropolo kang tumingal prang campo prang campo samyo batali lerna te dileting koto dan nyangkung manguncang niti bencang sangat jimicil latinyo ngetali wuwus. Kakang Durna. Pripun kabare dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa? Pripun mremban? Angsal damel menawa mboten Mboyong Putri Ndarawati lho ingkang putra ing Banjar Jungguh. Bundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhawuh menapa mboten? Kula nyadhong dhawuh Bapak Perban. Nadyan keputra pun Surtayu cemadhong dhawuh Bapak Perban. Nadyan kula pun Karta Marma cemadhong dhawuh. Kula pun Swatama cemadhong dhawuh Perban. Pripun, Mbah? Itu gawe nyapa bocah? Agri pun sampeyan lambat dateng pun kula tawati badhe jauh paket kalian pun Leswana Mandra Kumala. Eh teluk dawel menapa boten mreban? Nuwun sewu Dipati. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ngarana Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatine pun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sawanipun menawa Nala Gareng lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Durawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman lima sata. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parapatan negari Durawati.
antawisipun kula kali nolo gareng anak Prabu Baladewa kali Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumune nolo gareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumune kula nglampahaken para satra kula menika ing migati Dursasana. Pripun, Perban? Iki Bagong karo gareng tekan ngene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Kerincungan sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nala Garing karo Bagong, Lesmana anakmu gone bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Kowe sago kok isih cengenges-cenges. Lur mawonten sagu kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku mergo Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula trima meneng mawon. Lho, Gareng iki mung parangan, Bagong iki mung parangan ta wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Kitae pancen ming pono kawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bapa penembar. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu pono kawan loro siji Petruk loro Gareng telu Bagong. Wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Engke kae ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampeyan niku menak enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Nala Gareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat, nggih. Ayo, Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek tangguh-tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartamarma wonten dawuh. Swata memangkato lho iki istaken dawuhun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat dewa aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok wani nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan netape para satra Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ya ta?
Nenek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Ane awak dhewe mati. Oh iya ya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Ya apike. Nenek mundur kok kayane ya isin. Ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur ki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung loro gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe kebacut nantang Durna. Ha kowe rada enceng. Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Meneng nganti Baladewa nesu. Gua gong mana-mana yang jalan-jalan cukup sana yang bawa orang minggat gelandang negara modiar abot aku tau resikonya. Ayo ayo mula kena bayi sakit itu dobiye gue mungsu Kurawa mulai bolo diwa maju aku sih ngadepi aku haa Kurawa satus ini tanding aku orang masalah bagi cilik kita cilik yang ringgi lho rek. Anu kita cilik ning dedoyo lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngopo kadedane nola garing. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora ngmlundhung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro. Aja gelem. Heeh. Rawe, rawe rantas. Malah-malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Dara Janaka mungsuh cakil caklipatine Dara Janaka krubut buta 40 wena tak rampungi dhewe. Kuwi wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon lek wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsuh buta 100 sing mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki nek tontonan kok nek ngati aku ngapusi aja dutang kakangmu lolo gareng tangan. Nggih Patih Sengkuni ora kaya Patih kula ngabdi pun nala garek. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih ora kaya Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Yo aku Surtayu Bagong. Wah la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye goleke pedhi wong? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujeke kakane sing ora apik to dongakno kakane menang karo Patih-patike ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petro ora lakon dawuh karo Puratawati dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petro nglalu, nek Petro nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Pati yang ngestina ngono uwek-uwek cakepe tak uwek-uwek. Rek, mbok ra ngono kuwi, Rek. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot men dono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho,
lolo garing suwarane aja sak kepinake dhewe. Sak arepku wong cang-cangku dhek kok. Arene ora piye sak arepku. Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wani ngadepi Kurawa. Aja mung kowe Surtai. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursena, Dur. Mogati kon maju kabeh. Kok tak gone kerang sira iki. Wenah bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nala Garèng? Menang mboyong Purantawati. Semenoga Kurawa bubar saka tangane Nala Garèng, Petruk dawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Garèng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Gelem pencak wae wis nang delok awake wae wis ora pokro babar blas awake mengkari lunglit kaya ana bareng gelem tumandang bengok-bengok banteng rono banteng rene. Wah seneng aku reng bangga aku duwe kakang kaya kowe ora ujar ora kaul saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa nek Garèng kaya iso ngalahke Ndara Surtayu. Tenang, tak dol yo. Hus.
wow, didoyo kok didol. Awas. Loh, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndoro Janaka ngene iki. Jaman Ndoro Janaka isih muda. Jaman Suwita Begawan Durna terus pendataran siswa Sukolimo. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Rasa sok disambi omong. Ye. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombakmu ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndoro Janaka. Aku jane ya dikeki. Masa? Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki Jawa mantra, Jawa mantrane. Bapa lunga topo biyong meteng tua tes tes dadi banyu. Mat kene. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongsok andol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada uce. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lu ngata apa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lu ngo biyung meteng. Kok tetep kena? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lu ngata apa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Bali, bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenek ora der. Wah. Kowe men siti. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponokane Ndoro Janaka bales kae Surta yo bales e, aja kuwatir. Pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya.
ning sak gedhakan mriku mengsah garing. Wah, garing mriku jebul menawi krido ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora spiruwa. Ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula sumanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncal ke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu mbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora temandang mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong. Mungkin nendang nganggu teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sang gawa gaman. Gawa gaman ya kalah. Surapur. Merkosa uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami nggih kula maju, Man. Hati-hati ya lek nggih. Kendir joget kok mubeng-mubeng ora apa-apa joget bebas kok jadilan kang slupan yo mubeng-mubeng oh caedan ndara dursasana yo aja napa sampean golek gare karo kowe nek pun ketemu asal labrak ora gelem minggir wala salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mereka aja ngelabrak kula. Iya. Wani kok iki aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, la kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Yo, kowe. Wala, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing baku sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledhak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Nyok wis. Kowe lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya ga yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwate. Nyok wis. Gon mburi apa piye nyok? Gon dodo apa nyok? Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok mewalu wae wae tok angel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ha iya, ha iya. Lha rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Mbon mburi kok ya. Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Ya, mburi kok piye nya ayo. Lu kok main gelis piye? Aku cepet aku.
ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ini lho nyalo, dimanke tenan, gek ngantep. Buri kok piye nyong, kuwi tegese sak kendel tenan. Lah aku ya wani nyoyo. Buri kok piye nyoyo. Kaya aku ini lho nyong, ha iso nyong. Oh ise. Hei arek ngopo ayo. Buri kok piye nyong, buri ya buri. Ada kira. Pokoknya, wedeh. Bresono ya mutar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. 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 Ajar kowe. Ora apa-apa. Ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis to moyo. Ngko nek utekmu wah. Aku wis ra nduwe utek. Oh. Ora kowe gagar utek. Aku wis ra nduwe utek dadi ra iso gagar utek. Wis santai wae to. Pisan ana. Yo. Yo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan rata tatanan ora pindho. Ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil kene. Pintelu, pintelu. Waduh, iki ora kebal sira aku. Resiko ya, guys. Pecah sirahmu. Ah. Wih, lah ora apa-apa, ya ya gentenan ya. Waduh, mau perjanjian ora gentenan, corongan di perang ora gentenan. Hatine seneng kowe buat. Kene kuwi sing ngrasa iki ya nganggo ngamper tidur. Ulo, ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo, mati tenan iki. Aduh. Eh, tunggu kula bapa ngakon saya buku pertiwi. Ayo, wis. Kowe lu ngerti tangane Bagong mau kanggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, alah ora engko sigar tak plestere. Ya, ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Merah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tindak apa-apa iki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Napa ya? Kowe iki ngapa e? Ah, kowe iki setan. Ana wis ngampet tambegan ora sida. Apa lu tak apa-apa ke kau isngam petang begat? Aku wis nerot, mana? Kau ya wis, ya mana? Begini yo, bentang, nah, wah, ora popo, rame, iso setengah loro yo, ora popo. Podho-podho ambue, podho-podho ambue. Eh, aku ping telu mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijeneng. Iki Pangeran Patih dijeneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus. Ndi mau wonge. Wis buyer aku bisa. Mulai mumet bisa. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Ah, perang ini kira penal. Temonjo dimati yo kecetel. Heeh. Kula sandal tak gabrus ngenteni tenaga. Iya. Yo siap. Siap. Satu, dua, ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nih, ora apa, Dik? Ning aku njaluk. Wah. Ora nggawa ta kowe ora enteng. Rasanya kaya. Hut. Dar. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping telu sini. Aduh.
jauh tak antuk orang rasa kebelas logo. Ayah bayang kalau ramu di loro canggih pun jora loro. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tolek meneh siji. Ya. Oi. Terakhir. Ya. Siap, siap. Siap, ta. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Silek ke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar wajake kalah yo ijatae kowe le sis matane ora bole le dengkulmu mlocot kuwi ngapunten kula kinten bagong enak bali enak lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula semanggaaken. Jalan cukur tani bawon iblis anak walah dara polo kemeni derajat yang lo kare kalau bagong kok ngilas semaran otomanturo Prabu Baladewa gue nyebalik kemaran otomanturo Prabu Baladewa nolo kare ngorak bali tak gelandang negoro tatio kok. Basang ana ndi rek? Mulih, Kang. Wis saiki nek ora mulih adhe modar tenan. Iya, dene ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Iki ora bal-balan ya, Nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jaya sunatane bawane blenat. Nolok karek orang balik suka negara dua orang wadil jauh rakal tukang gelandang negara jeblok bertemu terus tangannya Baladewa mak selonong abing kaya weh murup Baladewa golek kodok ora kok tangannya murup senter wih nenggala enenang enggoko elala nenggala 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 kita maki gunung jubluk segorasan. Aku mau namani gunung bola bali rong jugluk-jugluk ya. Ya mbok kok ya. Diantene ana. Monggo ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ta. Mundura. Atra jange dhewe. Wani mbok kowe. Wis aku nek nekat ngene ora usah dirasa sapa ora. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti bengi iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo tak omong.
goblok. Ora nenani wong tua aku radong kok. Wong ngerti ora, mulo nek tak ajak pengajian kesok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae. Tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadian ya gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ini ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Ora. Wala, iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Golenge pengilon. Loh, wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh, aku ora ngerti lah, kowe mau iki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumi iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Oh, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi bola dewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah Prabu. Pan ngatra sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekate. Iblis lanat. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari jeneng nyelamat tenang kamu jeneng temalo. Kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki ya angel tenang. Kono iki wis kulino saben dina iki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ya ora iso. Samong-omong aku. Goleke pusaka. Hah? Goleke pusaka. Are ngopo kowe? Maju are tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya manut arit gelem sing landhep apa sing niyang ter
terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian, Pak keprok horen dasmu kan. Bola dewa kok kon gosan sistem ki maksudmu piye? Kowe iki udusan sistem ya, Gong. Kowe iki kampak, kampak kok kaya sosten. Menteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki uga aku kaya horene lho. Iki ras nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus lho. Ora ngajar karo kana. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti bola dewa dol wedang. Hah? Koparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Guku karepe dhewe. Kok njuk digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki? Kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle bejek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki meneh. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Asana sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendho sing ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta Jamrata. Imbang yang bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur kok bola dewa. Ah bola dewa seri. Salah ucap. Ketiban bendokora merenyo sirawa jendang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Ya Raden Kakrasana. Kakrasana, Kakrasana. Wani pira? Waning pinta. Waning pinta wani pira? Ora apal jenenge bola dewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi jlodoro anom kakrasana ya karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta ya anom kakrasana ya Raden Karsana. Ya Rejo Karsana. Jokarsono iki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugup karepe. Ae ora cenanangan kok. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Dan degaman kok bola dewa kudune kaya Kyai Nenggala iki tamake gunung jugruk segara sat iki bendho tau nggo nyolong degan ping 5 ora kono. Walah setan, setan apa? Wah, guku karepe dhewe, guku karepe matek dening aku kelakon ning UGD. UGD yo nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Lah ngawur. Kau dengok, kaya posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembukan kesehatan toh iki. Mati jeneng aku, mati ah, mati.
Prabu, Bapak Prabu. Aku semene kok Bapak Prabu. Bapak Prabu. Manus maring jajan. Oh, Prabu. Bapak Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Lajar. Adikku inggih Bapak Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah berasa lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja to bisa Kresna. Menungso ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembali marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, kula aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Kula ngertos. Menungso ora kuwi kuwi Kresna. Kresna, mengone to. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nom. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh, aduh. Kresna ada apa, Kresna? Aduh. Koko Prabu lenggah prayogi, Koko Prabu. Yo. Oke, malah dorangkulan kaya wong. Gugu karepe dhewe. Lah terus sabar. Koko Prabu lenggah ngelanggung prayogi. Kok ora bu lenggah? Yo. Gak omong, inggi. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di. Jalur rogo Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene, ora pati ndugo ngono. Lah kowe ngantase Baladewa dikembari karo panguwasane para kawan kere-kere ngembari marang panguwasane Kerta Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Aku ora nrimake. Minggira, menungsane mburi ora glandange ning kala. Kresna. Minggira Kresna. Ratu Mandura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel. Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyel keto. Iya, Kresna iya. Uyeh, jege dewa bener. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora bumi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedheng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok ora Bu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak glis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padusaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok dikulake nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo ya Prabu Untu. Kasih. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile dunsal iki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tunyu nek isih sembrono.
Senjaki sabra, sabar. Karo kok Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora-ora. Iki sandangane bolot kok denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purontowati. Purontowati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, opo piye to? Piye kadangku Yayi? Anakku Purontowati njaluk. Njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo bae Yayi kose arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petruk. Anu Petruk ki sapa Kresna? Petruk ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Dene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho. Anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoke diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga. Gusti paring ana pengayoman supaya kula saged gesang terus aku omong karo kowe nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nun sewu sinuwun mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye panjenengan nalika digdaya to? Bagong niki wangsul kaya wingi ngene. Lho la kowe iki dadine piye to? Lha niku mung nyuwun pengayoman kali pangwasaning dewa. Kok dadi bola dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingune radong. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur ora. Ora usah nyaur. Are disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga muga ke bali kaya wingune Bagong. Ah ngoten ora malang kerik. Oh nggih. Ing tansah marep pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya ing asepi oh mandi pandunganing nata Ndrawati cal wujuding nata mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono, Den. Rang rang rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku? Wis Sinundrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye, Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wo Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wonge kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kowe. Petruk kan ngaturke Jata Cakra. Ndadana. Jata Cakra, Jata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petruk sing ngaturke Jata Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petruk kon ngaturke Lek Marto. Jata Cakra. Jata Cakra Lek Marto. Nolo gareng wis bukan nolo gareng.
nolok gareng sih, bukan nolok gareng baik. Ya wes. Kresno ini emosinan. Petro kan ngatur ke Joto Cokro. Gih, balio. Ngistakan, ini mami cuman, ya. Lu. Ngantuk, ngantuk jenggol murah. Ponokawan kok macem-macem. Pari penggatus binti. Setiaki, ditunggu eneng kini, bay. Nek orang kono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Lu namun dari kerso, waduh kan jenggol. Taning kukilo ring kanikoro saketer kini dungane sing pine panco om papa toking ayam wono
Kadanging pun kakang Nyai Werkudara mbarep kakangku apa Arjuna kula wonten paring dawuh Kaka Prabu bebasan wis pepes bayu kang tapis nggone pun kakang Budidaya ngupaya marang endi mindraning pustaka jamus miyang jimat kelima sada malah Nyai Werkudara wis ngerti dhewe lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata miyang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Projeng Amarta supaya angulari won menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada parandene katindake gagar wigar tanantuk karya Werkudara ngelingi lamun pustaka jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi pusakaning bangsa Ngamarta yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa Werkudara Bramarara mangoswa mung ambrengangeng kadi karunaning kaswase yen anang marga memalat kong dosang kondo Astratmaja Leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah ing suwaning kelurahan Ula Garing mlajar-mlajar dumlojok tanpa laraban Sangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Nulo Gareng dalem den onopo melayu-melayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dene bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dawuh sepadha jejaki wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten nalindra kembar kemanian ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh Nedya bedah negari Ngamarta Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik Bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya lelana. Aku pancen darbinyat bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumarites. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Sikile suwane mak wong ora endo pecah sirahku Werkudara sapa Jaya Lengkara ayo
bedah ngamarta legane ngatiku. Wah. Hot. Ati we. Wah. Hey. Den. Wah. Ana wong sabrang loro tetep yadeg ora sepiro. Kekuatane ngedapi-dapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna Hakangku ora katon ning negara Amarta. Kula iki kudu iso madhangake kalaning praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane apa dadi pamomong ing Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuat. Kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh, banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wis. Tu sabun. Rabi angel sarate anggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono? Lah Bapak kok tindak mriki? Ing Amarta geger Petruk. Loh, sebabe ana Satrio sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satrio loro sabrang ah, pecah sirahe parat kowe. Kuncangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungsa awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep jebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendhawa wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol, tak pindah marang Laladan Karang Tumaritis. Eh, nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki dhewe sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ning awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tak ulungi kembang ini, aku ra iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Iki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, pengen Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Thank you.
senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge Kembang Parisuli le maringi Bathara Antarada. Kula kento pong rame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Kalimasada. Bedro, dalem. Pustaka Jamus Kalimasada ndak jaluk. Aja nganti walsaka negara Ngamarta. Diasta Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Pedro. Mboten. Aku. Aku ki bendaramu, Es. Kowe duwe maksud kowe. Anjur kowe arep balekke sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak. Kancane omah napa? Oh, sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petruk, Pak. Aku njaluk pangestu ya. Iya, sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petruk muga-muga kelakon ya to nggih, Pak. Dipol. Nur. Petruk kok raine katon sumring. Biasane Petruk ora gelem nyambut gawe nek yaine. Balik ke Pusaka. Lha kok dadi Petruk ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balik ke Senjata Cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati mergo niku sayembara. Wah, tutke sebar. Tiwa Bathara ya jagat pangestu engkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Senjata Cakra? Dintukke Dewi Purantawati. Eh, kula niki. Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Senjata Cakra piye? Kowe mung entuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabra, sabar. Sabra, sabra. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan amung drajating panakawan. Nenging kula nyawang dhateng kelurah Petruk menika satunggiling panakawan ingkang saged damel kabagyan ing manah kula Kanjeng Rama. Nilai nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten kelurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sak menika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kaliyan kula nggih. Kyai ngonten mawon. Wedra kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak?
Nek biayi putri kok ayune kaya ngene iki lar miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun mengestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo iki lura kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sare wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah. Ahem. Wah, terus ngantuk. Kon sare terus. Ayo. Sepuh. Yo. Wah, dipol geleleng. Pisanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sak kaya ngoten niku kula isin. Kula niki mung kere kok pisanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku pisanan. Nggih, ngestaken dawuh. Heh, Kresna. Kresna, lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhokmu. Kowe abad Petro trimane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra? Bakal dicaup karo si Purantawati ning katane Petro ingkang kusung ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing ngatasé drajate Petro iso golek senjata cakra gone ilang saka negara Antarawati. Aku ora trimo. Aku ora trimo yen tokanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe ban sladen. Aduh. Meneng ora. Ora meneng gak seret metu. Kapok ora. Ngangger-angger kok nesu, angger-angger kok nesu. Menek nganti kula menika dawuh Werkudara. Piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean bak wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok yo Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahi dhewe. Petro iso ngaturake senjata cakra. Brantawati wis adil entuk. Jodho dawuhe Petro kandung bolong, kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petruk, kowe arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong geran, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sampe naik dhewe. Padha jagat pangestu ngora ya Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi laseret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya, ya wis. Nadyan aku tenemu tuwa aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka, parisuka. Padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Yo, aku mangayu bagyo. Yo ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki. Jodipati kula ajeng daup kare Purantawati. Kula wis macak cara manten. Kora sida daup pripun. Bali oleh liya dina lak wujuti.
dina dibudidaya. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadunyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalindra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang olah rasa menika Gusti, ingkang olah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawadah warohmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajaning kang retswa brasta kaping olah darmastuti rayu sami makari rayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pundhen kula Bapak Samyarta sak kula warga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing tlatah mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geni samudra pangasami jer kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten cerita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal sageta pinanggya kaliyan kula sakonco malih ndara. Jinan turut utur katilo tulot tulat milat ding barat dio minurisi tonggung pompa pramnis koro karono giatim yang jaman burwo binarti tameng lalot tomang ketekap asalan inggo bito tan munren geng pralambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang merweng goto sebebian dumadining wayang burwo Purakaning kondoni narik rututing boso dongeng kuno ngemu suroso yang ninarasonyo karaos mulat sari roha ngeroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu konco jarweh mus rinakup caing carito lo bejewis gemelan jurning bageliran yegus jatina meriksani pagelaran ringgit urwo suryo condron darem yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawah nopur watakeng duk sino gilir kemanti teman dati petang aning dino
Sasi, Warsi, Windu, Kang Sarto Abad. Tetukulan kang kartu mangkar koyo siram bun koyo jawabating kerbia. Tadio padangin kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo tadio beranan tanpa wicalan. Padang terapangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat. Mungguing jagat mitan duk mungup-mungup. Mungguing hangrani kukerabang merengangah. Namun kaeksi yayahan dilato bumi. Soyo dangu, soyo dangu. Sumunu sang Hyang Arko katon sono belak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tais dangu sulaing kawula dasih dening rarsang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somorwangi Sang Marco saya dangu saya inggil katos nari jagat bos katon melok dening ingke bar papat lur kidul wetan kulon senari jagat yang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung para dene datan ana nyemadani tekunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batara Kawarsa ya ing Cintaka Pura marma ngupaya garis 100 tarantuk kalih 1000 tan jam ketiga krana negara Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cangkrik ing wisik sawene kineping jurang corong kinepung guwa sirung ginarya susu ing peksi lawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanam tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi ning lopo pratandha bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang bening tirtani irine pinoro poro palini tinawi waduk bendung-bendung kinaryo hangenini sawah miampa tegalani ngorokismo wekel pangulaing tetanin bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo sadaya tinanduran tantuwa kang murakabitan dio badari sri aglaring pasabinan yayah rukmisari kang pinanggu pertiwi tatogalan ning gopolo wijaya ngang rembuyung gegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadyotan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni rojo kaya piti iwan sangsa ngarembuko lamun siang aglaring mangunan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwi negari Amarta wana gunging banging gunung kanggung rineksa mrih lestari runtu muruntrah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negaring Amarta nalika lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata toraharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusarane kadil projing Amarta wonang nucapna dasa namaning sanata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu punta dewa
ya Prabu Yudhistira, ya Guna, Talikrama, ya Sangajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun Alendra Guna ing agunatan kendhak gunaning jalma luhur tetan kula kulandhepan kasor ing sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhuring Prabon. Sadalu mangkete ron wedhute pinunggal kang kawicarita. Risa Joko Sarta para mustinggil Blatrata kayap sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ilang sipating Ubadara Yaya Sanghyang Bathara Darmange Jawanta binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Kepanggenging pasebaning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mlebar yaya samudra datan po tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep lenggah madaning Datulaya ing ketingal ngagelah bergagah yaya prayit neng kewu mriku to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya inggih Dewati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusuma Dilaga Satra Gagapi Deksa Gedengwok Simbar Jojo Turta Kasunengan Kasekten Linangkung Bebasan Tinata Mendat Jinara Menter Tinumbak Bengkung Sinuda Utung Jumenenging Sang Werkudara Jinajaran Lenggaing Panengah Pandhawa Satra ing Madukara Kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Basa ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Sang Kumbang Ali-ali Satra Bagus tanpa cacat gawa ya Teja Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling Turta Kondang dadi Sutyaning Nglaranging Jagat Lancuring Bawana Datang kantun ragiling Pandhawa Satriya ing sawujajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Satriya kembar kemanikan kembar busana kembar wicara ing jayander mlebar sanggaring para kawuling samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datang posela labet kadang mara sebo ing alun-alun hamludak gendera untek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondo ing mangsa labu paing megar mindha jamur barat ing mangsa ketiga tumbahing ngarang apya jati ngarangi mangsa ketiga parandine rep sidhem bermanem tanana banai walang alisik nadyan gegodhongan teleng ngobah samirana datan mampah kabar somong suara ning pradonga menyang rengin miwah pangliking waranggana akarya asri madaning Datulaya dadha sakling mangke kawis ing rawipun nata agung ing Dwarawati sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwasnya minggah Datulaya gegabyuk rerangkulan sigra lenggah jajar lawan sang duminata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma hanya ning suara ning bendhe munya mangungkung kinaro pratondo bilih sanata arsa medhar pangandikan dadi aku mangkono wijiling pangandika sanata ngamarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring nisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng erat om
Sretinon ing basi wakan usana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Om Hano Obro Prabanya kang so mirat kenyaring tejo leliwat sisiring adit om wimbo kekandamre mi Katiuping Maruto Maruto Mando Om Saparan Mangambar Kungas
Batari sedeng siniwa Mahasri Sang Dharma Joko Pratisteng Dampar Kencana Asri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganiro Yalona Lindro Medar Sabto Ong Ong Iwang Agung Mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isini pun Nun mangke koko prabu Dereng sawetawis dangurawu paduko kanjeng koko prabu Indrawati Rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan Pono krami kunjuk sanda pepodo paduko kanjeng koko prabu Koko prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Indrawati Koko prabu pengayoman kula Ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat. Nunggi, yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yayi Prabu Dharma Kusuma. Asung pasganipun madya yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko. Namung keparenga. Kula ingkang ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya yayi Prabu Dharma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Dhatraya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nok-nok-nok nunggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko Indrawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Ngamarta Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mraja Ngamarta. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Kresna kakangku iya. Rada Beda kalau adat ing ngemus kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun Kakang sawanana ing Praja Ngamarta tembunge siadi ora kaya ing kendak. Rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna Kakangku aku ngaturake basaku katura, jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning siadi. Apa to sababe dene siadi ngaturake basa? Kowe iki narya tandha tata krama tata kramaning siadi unggah ungguhing siadi tumrap kadang redha. Yo. Jarakan siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok, sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gedheke ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ing kendak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara. Aja tok jamak lumrah ing titah sewantah.
Nadyan Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Arya Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahing Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mula kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah enom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono tinembune adil? Adile nggon endi? Ora sah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Welah ta, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi regejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggalin pun Kakang tekesi ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi yen to napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun Kakang tampan ana. Weneh no kono apa-apa tak jumbuhe. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yelah dalah. Jagat paisane ngubur tur wayah tur jagat. Sena. Kresna Kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana ing kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jarote ngasem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tampan ana. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kataipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kasih kecakno anggen jengan di kolenggah. Iya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun, duh Koko Prabu, jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka ing Ndorowati bilih rikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalane ngadhawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika
mboten jumbuh karena lampan ingkang kelampah. Liripun Maduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka ing Durawati supados cecala bilih kalanggan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten garing Amarta. Sabab sowanipun ing raka ing Durawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing raka ing Durawati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget rausing manahipun ing raka ing Durawati. Krana menapa yayi? Sareng kula waspaosaken Paduka yayi keparang lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun Paduka yayi Prabu ewadene sareng ing raka ing Durawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika yayi. Sawanipun raka ing Durawati tumunten kula cemadong dawuh menggah menapa to pigatosipun dene Paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan Paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ingkang raka ing Durawati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tampa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta yayi hendra ingkang Pusrito rum kasilreng samirana mri sekar kadung ko ngas gandanyo weh raras tresnaning griya ong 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 Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugian dados ing kawuningan apan keporo saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Durawati ngwigatosipun angrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu saha mboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yayi. Awantar sabdanipun kadang kula ing Ngamarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing Amarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andados ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika.
manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang Rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yai. Panjenengan menika Nalindra. Mangka ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baci ning negara menika wonten pundhak ing Nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika Nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan Koko Prabu ugi dados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wondene anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sakninggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah beno akarya jomplang ponang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracundang sareng kalian ingkang rayi Ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar musna tanpa lare guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten pewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghiwang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raosing manahipun ing rayi Ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa ta werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Yayi ingkang raka ing Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula wangsangka kuwi Kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nang yen tolo kedadiane impen mau mula kake Kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yen ing negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracundang kontal kaprapal kena banyu beno ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana kewayangan ning Kiai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kiai Semar mangku Sanghiwang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahanane Kiai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati. Sing mrayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala, Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Nanging yen lelakon iki mengko tibane becik, mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat, dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas. Wah, Kresna kakangku ya. Mila ingkang saking menika Yayi. Aturipun ingkang raka dhateng ing rayi Jodipati, mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak. Tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget jengandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndrawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sabawa ah.
kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangon ngi lerwu sing duka cipta Perbuti mandono raras ing om om sidhemat dening Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken mandhanipun Nata Indrawati tuhun Alindra ingkang wicaksana wasis dinambing ngrayi Nalendra Amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legek jroning pasewakan didhem datanane ingkang samya nyabawa nadyan gegodhongan tan ngubah samirana datan mambah kaperbawan pangandikaning Nata Agung ing Darawati pantuhu panitising sang Hyang Bathara Wisnu nadyan nate Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jarwangan cokna durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora nomatan rukurange gajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggih putra Kinasih Kelurahan Semar Badranaya putra Wuragiling Kelurahan Semar Badranaya Kilurah Bagong ing wantun nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan
Sinong wate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawito denceng dencengan ong kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso Baronga Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula mujo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Wah ngander mlebu cangkem. Mengaitonipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula konjong nggih sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Kula pundhing kejiman mari pandayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkarang kula niku nek krungu pengendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika lura alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kandirarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula konjo nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Pak. Nggih kandhani. Prayogakno nggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu.
Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya, ya, Bagong. Pangestuku tampanana. Iya, Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ngeron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petro. Iya, lah kok dadi Petro kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petro diutus niku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane apa padha wae.